Hai guys, assalamualaikum guys, selamat pagi. Ini anaknya sakit guys. Nah, ini Cece sakit guys. Panas awake. Mari imunisasi, pilek misan. Ya ndok. Iki suwengi gak nurokne iki guys. Iki suwengi iki rewel arek iki guys. Iya guys. Rewel ya kok. Iya guys. Arek iki. Piye diselak rewel ini iki? Enak. Iki gak iso masak iki. Gak iso masak iki terusan guys. Arek rewel. Sapa sing ngentut? Kakak mabuk kungi. Rene timbangane kungi sing ngentut. Gantian. Loro apa cah? Hernia. Wong wedok iso loro hernia iki lho. Aneh wong iki. Loro apa ya? Hernia aja. Adike loro. Arek loro iki panas kabeh iki, guys. Yes. Saudara-saudari. Lah kakak soalnya gedang arep buri. Nah, entar dipangan ibu lah. Ada dikek seneng cerok kok. Apa? Aja. Waduh, angel pangan dhewe wis kur kagunge. Mau sama? Oh, gak enak. Kau enggak? Saya kayak kapan cang? Dia gak enak di kakung. Gak. Mau? Ya. Itu kan ini ya. Belum tenan murah. Aduh, dikek kuwi arek. Oh, tak omongne serok wis seneni. Aduh areke dikek kuwi rok. Kakunge dablek kakunge. Kong. Saudara-saudari. Soal bedak ngarep buri. Caca. Cak, ini adik Cak. Sekarang kowe gek ditembeli Cak. Halo. Yang itu turu areke, guys. Iya, kae kukur mripat guys. Bukan guys. Mripate JJ ane kakak guys. Apa amar pati kakak? Guys, pusing guys, tiraku guys. Nang tuku obat ya. Plaster apa tetokan apa tenanan? Koyo apa tempelan dolanan? Koyo Nanti tunggal ya. Aku njaluk ya. Melu ae wong iki senengane. aku to Pak, melok-melok. Koyo. Nek wong anu apa melu ae. Aku ayo melu. Akak. JJ melu. Ngak. Jarne kakung. Ayo melu. Ngak. Kok ngeremes iki arek mesti lala. Ayo. Wes nah, gak boleh makan dia ganteng ya. Iya, Rek. Areke lara, guys, panas, guys. Nah, ya areke panas iki, guys, areke sakne. Mau jajan isuk-isuk lho, ngejak nganu metu. Ngiting sepeda terus ngejak metu ya, Kong. Iya, Das. Terus tibake njok jajan ning toko. Pinter sekali anak Pak Gunawan. Nah. Le, kurang to, Le. Gak ora senene ibu engko. Oh, pangpae. Nangis, Das. Ini tak antar ya.
Ya Des. Nani kok. Lah, apa ini? Tak mangan aku. Lho, kok sepangan aku iki lho. Das. Delan tora lan sedane putune rok. Bingung iki lho temangan. Jare gak oleh. Gak oleh, Bek. Nang kecekelan to. Gak oleh bukan sepangan. Oh. Wah, kok. Ya Des. Apa lho? Bu, habis sekali. Ini banyu nak. Duh, payah jenguk. Ada disebut-sebutnya rono le. Bolak lo le. Ini nak. Cukup ini kon ceplok lho kon. Wah, nanti ketepet kok tanganku. Enggak, dipangan ya ora oleh. Oh, tarik pakunge. Piye to kok dipangan iki lho? Cabuk-cabuk cabuk jalan. Apa ndak? Gak dikasih adike. Hah? Adike bingung delokan. Kasih dok. Ojo ngece to, Nduk. Kakak iki. Mam. Wece deh. Adik gak mau kasih? Enak lah. Enak dok. Tak nerek. Enak dok. Nggih. Kakak ngece iki. Raine ning ngarepe adike karo mangan karo ngene. Delok wece Bu, kurang ajar Bu. Jarno kok satu kok jajan Bu, arek iki Bu. Soalnya ngece cantik sakne adike dok. Wah, iki dioncak ya. Cacang sejarah kae lho. Wis gak tanggung aku cacang sejarah kae. Apa nek jarah? Galak adike. Kayak adike. Kasih adik. Hei, aku lu gak nyapa-nyapa saking anakmu kuwi to. Cueken lambene Wijayten. Benar kae itu Roma? Bentenan wis. Kita buka Iya, ya. Rek. Dibuka. Piye tepak iki kok yo dibuka Oh, ning wong dibuka. anak kuwi. Oh, Tuwekno ora ngerti. gak ngerti aku. Jareku kon buka. Kan ora ada. Oh, ojo epeh to, Nduk. Wong jan kok satu kok. Sik adik dicekeli pernah dicekeli ka lah. Termasuk nduk dicekeli si dolanan. Gak ate tak tukokne neh we. Bene wis arek medhit. Nya. Nya Dedek, dolanan. Duh. Waduh. Duh, kah jejek iki masalah. Nah, oh jaduk. Iki lah, rene wis.
Duh. Iki lah. Iki lah kamu. Ya. Akeh men ndak? Ya. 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 Yo kabeh. Kok iso njuk kabeh iki Jeje? Wes tondok cantik. Lah kabeh dikene kabeh, mumet Jeje iki. Arep tak pangan aku kok. Oh, jadi pangani to, Kong? Jajare putune dipangani lho. Aduh, Das. Aduh, Das. Oh iya. Dalem. Apa enggak? Apa dibilang malah? Kakung ya, nakal kakung ya. Ya kowe iku ndelok. Oh, Lah kok tukaran to, guys? Ini dah. Kang ikan. Kakung nakal ya, Nduk. Heeh. Koyo dipangak, Bu. Iki dipangak, Bu. Aku nak tu. Lah adek lega gelem nangis ki malah iki. Bu iki ora diomongi jalan. Heran aku. Nek wong turu barang kok Ya, bukanya mau dibuka. Wah, halah kok ngarepku kong. Dalam. Dibuka permennya, nak. Iya, nak. Apa buka lah. Iya. Iya, nak. Kong, aku ngojo kong. Lah. Iya. Oh, no. Permene Jeje kong ngojo kong. Dah. Kong aku ngojo kong, dah. Dah. Aku ngojo kong, dah. Lah. Mames, mam. Jadi iya kok pada. Lah, kok ada tulang konge. Ini dipangam kong. Terus gua idune barang kok Manja di telung jamaah. Kayak ngono. Dan roh asline. Kayak ngono udah ngomong. Akeh sing gak percaya lan ngomong. Dengar kan? No? Apa dah? Ngentut. Siapa sih ngentut? Jeje. Ngentut Jeje, heeh.